pribasane kati babal wone gori ora disangka bakal sulaya janji kaniaya temen nasi badan diri sengsara akibat korban rayuan kanggo nok pipit sing ana ning Taiwan nok pipit nok pipit nok pipit nok pipit sing ana ning Taiwan nok pipit subuh nok pipit sing ana ning Taiwan bos pentil bos pentil bos pentil bos pentil panitia muda datang Bapak Kunci dia panitia muda subuh nanging janji tinggal janji kang ora nanang buktine najan manis kaya madu bos pentil gawe sulaya akhire panitia muda pribasane kati babal wone gori ora disangka bakal sulaya janji kaniaya mamae pipit temen nasi badan panitia muda kedik diri sengsara akibat korban rayuan panitia muda bos pentil panitia muda panitia muda nanging janji bapane Anissa tinggal janji mamai Anissa kang ora nanang buktine bos pentil najan manis kaya madu panitia muda gawe sulaya akhire pribasane uus mancung kati babal wone gori uus mancung ora disangka uus mancung bakal sulaya janji panitia buyut mawur sayang kelinganing mangsa panitia buyut bawur karo demenan
kaki babal wone gori orang disangka bakal sulaya janji mamai Anissa gede panitia buyut mawur panitia muda panitia buyut mawur panitia buyut mawur panitia muda sing paling eman panitia buyut mawur panitia muda bapane patia bapane patia bapane panitia mama panitia mimi panitia buyut mawur panitia muda gede mimi Jastia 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 nanging janji mimi Jastia tinggal janji mimi Jastia kau ora nana bukti mimi Jastia najan manis kaya madu mimi Jastia gawe sulaya akhirnya mimi Jastia pribasane hati babal bone gori beli disangka bakal sulaya janji mamai Anissa gede kaniaya mamai Anissa temen nasi badan diri sengsara akibat korban rayuan kanggo sing duwe 4 putri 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 suwun kanggo mamai Jastia mamai Jastia nanging janji mamai Jastia tinggal janji mamai Jastia ora nana buktine mama kunci buyut ngawur mama kunci buyut ngawur mama kunci buyut ngawur mama kunci buyut ngawur pribasane kaki babal wone gori beli disangka mama kunci buyut mawur sulaya janji panitia muda gede panitia muda buyut mawur panitia muda buyut mawur mama kunci gede panitia buyut mawur panitia buyut mawur panitia buyut mawur bapane Jena bapane Jena bapane Jena bapane Jena bapane Jena suwun
Lanjut ya, ini lanjut. Lagu ya? Ngobor kodok ya ini. Berhubung jaketnya udan-udanan, tadi ngobor kodok ya lu. Siap. Tis. Kakak. Ya kula ngucapaken matur kesuwun atas sumbangsi lan temuane para bapak, para ibu sing sampun nyukani sumbangan. Reda kula ucapaken terima kasih malih kepada seluruh masyarakat Desa Sambimaya yang telah memberikan sumbangan, dan apabila merasa terganggu bila mana waktu teman-teman kami panitia melaksanakan pemungutan, nyuwun maaf yang sebesar-besarnya. Serta kami ucapkan terima kasih pula kepada seluruh panitia unjungan Babuyut Bungkus tahun 2025 atas sumbangsi tenaga serta pikiran dan lain sebagainya sehingga dapat berjalannya acara adat desa ini. Sekian, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.